Ayam beras. Aku nyampul wong barang sukan karo mamon jane Iya. Aja. Tapi lek nyamplungi sak ngisormu ya percuma. Kowe suarane njaba ya. Nah, kanthi sak ngisore. Wah, kuwi ya to. Lah isin wae. Wong lek diomongi Jeneng. luwih ora ngerti ra ro iki wis titik wis aja panggang kok tekok nih panggang ngono. Jeneng masalah itu. Kok tak rame ngomong ya iki. Ku makan neko nih panggang kowe iki. Ndak colong ya apamu tak colong jane. Gak jane ya. Ngurusi apamu. Kok panggang ngurus saya kowe panggang. Sing ilang apamu. Aku ya nyolong apa-apamu aku ya ngono. Wis meneng ya. Meneng. Sembarang ditekokne diurus sene nyapa jane iku lho. Mari kan mbok critani paling. Mari urung genah mbok kutaki mbok critani. Wis cerita kanca-kancane